Nanti tuh wong-wong di sini. Kok geletaknya kok langsung melek? Kok geletaknya langsung melek? Jan tenan nek nalar apa? Malah Seneng kudu pon tenan. nglumpuk ning kene jane piye. Lah kan nek kok geletaknya tenan. Lah, kuwi kemar tak bedho karo kowe mbel tak batak yo kene yo tak gendong yo aku ngono. Ya apa? Karo kowe ti bedho ora gelem. Kayak nyongkah-nyongkahmu. Lah iya kok bedong. Iya, tak bedong. Tak paksa. Mang mireng ta turune. Nyedhi-nyedhi to Peh. Beh, Padahal urung pagut lho. Ngece. Mik yo, lek kasep ketal digowaki. Ngece. Empane lek turu nyedhi-nyedhi ngono. Calone iki remane mah. Tenan. Nah, lare tenan iki sok tenan yo. Iki sok pomok kok njaluk bojone yo, kok ora diweki. Yo, krek. Ha, cok yo omah iki kan. dalah bojone piye lho? Hah? Yo dia esem njaluk karo bojone kayak bojone kesel ora dilateni sidamu pawon ha cok iki. Apa enggak? Anu nek suare bojone duwe del mulai kok nyambut gawe urung lelek Aku kok tobat to. Jangan nangis Tisawang wis ketok lho iki. Aku yo selempan to. Suket aja. Jangan turune mlirik wis tenan nek tiapali. Aku disangka Ya udah ya gua tangan lo. aku Tangan. aku Gitu, tangan Tangan ya apaan ya bisa. Geletakne melek. Aku sok ndahne yo. Aku lanaka, poni lanaka lho. Ndahne yo bojone sok. Aku mek mesane bojone iki iso piye kesel iki kok. Dek ora berkarep kok njaluk ora dilateni sidamu mati. Glanco. Oh, mati glanco. Yo, Turun meneh lek rumah aku. Usaha Paling meneh yo ngono. Iya. Jaluk lek, jaluk. Heeh. mesti akan Heeh. Jaluk lek ora dituruti weh, kapok-kapok wonge. Diluwandang ya. Heeh, tenan. Paling gondreng-gondreng ngono yo nan. Jujur no. malah-malah kok ya Allah. awan nek kan kali sama iku tengah aja Bu. Iki kok Mulut gede kan Wes meloke. nalawe kan sumuk jawane. Tak paksa iki meng arep oke dibedong kuarti ler. aku yang gede Aku sanyo kayak kamu Blek cilik tak ceblek kan matamu wong blek sak men kok mek celenga aimu no nek kan blek Lagi jeblake Maisaro. ora ngenyek wong blek sak mungkruk gak mene kok cilik Sabadok. Sabadok blek cilik. Ono sing goyo lek ngomongne ngono. Beh, ketok marem to menoke. Marem. Betul sing marem sok iki. kowe rotolan lek turu bah nah Nyedit-nyedit to. Udah nyedit. Ceritanya iki bener ndak gelem. tobat Iya lho. tobat tenan Sing paling bojone yo diwalik rono, walik rene ngono walik rono. Dan sulit. Wong kare ning kasur. Blak. Oh, langsung ngono. Sesuk. Turu ta? Kowe turu. ora dikretane melek engko tenan aku sing tak bayangin ben mengi sing tak Piye? sebut bocah iki metek ono sesuk bojane aku ngono lah ning Iki aku sesuk piye ya bojone? Ngatasi apa ora? kira-kira ngatasi apa Sakne aku. Rek yo ora mek arep ngono, yo nyambut gawe barang kok. Udin ulang upload, Din, nyawa Din. Goyo Din. Roh Maisaro ora mek arep ngono. ora mek ngono tok yo Butuhe iki yo bekerja. ngopeni anak putu turah timpah kok pengamek ngono pikirane iki Piye iki sesuk bojone? bojone wae ora kok Sesuk kerja rong wayah mulai yo paling pak. Lah Udin biyen ngono ora, Mbak? Dak. Piye lah Udin? Ora ngene kok meneng kok dibedong dipopoki. Masa biyen meneng Din ah. Meneng. sarung Goyo Udin rek. Nek sarung mbuh iki sesuk piye? oh Kobro kon sarungan ya esuk sing lanang. Ora oleh sualan. Rek. Ngomong kalau nok. Aja mek gluwe-gluwe menok iki. ibu sama Atas anakmu lho, piye anakmu iki? Piye anakmu Nurut iki? sama nono kabeh. Wes kabeh nurun ayahe. Eh, Maos beb, beb. Dane wes, anak oh. kepuk anak kono. Aneh menoke. Bisa wis ketok delon to. Sarung ketok. Berarti sampean biyen ya koyo Maisaro ngene iki, Mbak. Dak Cilik kamu. anteng aku ae. Gedene kok ngono. Yo seji to. Lah kok iso seje? Mengikuti zaman. Oh. Mengikuti zaman kan. Gledane ngono kok. Mengikuti
Lo ele. paling kerjam kok kene betah kok. Pate kerja kok kene betah. Dadi sok bojone pangakon ngendul-ngendul. Bleke ora yo tenan kok, Bro. Tenan ngendul. Ora mek ngene lho, Nduk. Parah. Aduh. Ngentul ngono lho. Golek beras. Kok pangakon ngentul-ngentul wong sitok ana karepmu. Belungane gede ora, Mbak? Ya masuk belungane. Sip. Lah kok ora? Ya sana kepen. Alah kemeroh kuwi. Ora, yo karek anune to turunane kabeh koyo ngono ae. Turunane Janaka. Aduh. Begitu kok jenjak berlian yo. Eman. Ayo. Mulia, kelan, kayak kelan. Kowe tuku bayu kok nggih apa nggih sesuk? Kelan sesuk. Matamu ra iso kan asu iki kok raimu nek sampe enek apa-apa karo putuku tak penjara lho kowe. Kok modal. Dihukum enek. Kok iso diblek iki kok tak itek gulung kowe karo gulung. Sabar. Hei, kok dingonone to, Nek? Enggak bro, mesti ngombak. Kok kapane, Bu? Lah itek gulune kowe lho, ben. Yo ojo lho, cecek cepuan kudu ancok yo ayo. Lho. Matane ane ngono. Ancok. Cangkemmu tak goprok kae. Wis Meja cangkemmu wis rewel kok tiwiri miso bareng. Udine apa yo miso-miso, Pak? Belum, enggak mau. Sopo sing marahi tapi atau Rene? Ora sing marahi yo. Ono lho anakmu modele. Ya, Bang. Kayak Beatles. Orang mikir iki. Mai Sarah ndak mikir. Sesuk ki butuh apa-apa. Ndak mikir. Kesawan. Mangan turu ngising nelek, mangan turu ngising nelek adus. Wes. Wah, kalau mendina mangan. Pak mambengi. Mami jan akeh bacanan. Sayang. Ada kero. Jangan pintar. Ayo toh sayang. Oke. Ndek cantik toh. Antik. Dewe aku babu. Nanti kowe cok melocot. Cocok aku gene. Anda raine anjare renek sak entik kowe. Matane. Yo ndo ancuk. Sampe cangkemmu iki kok. Kok iso mak teklik raimu ngono Watek liya apa? Teklik gulune mean. Meh. Oh, Dolane tenanan apa-apa tak ngetek gulungmu kowe. Aneh-aneh. Dek. Iki anake wong. Kok. Mudah. Ayo kan enggak. ayo. Mulia. Ready. Wong anake wong kok gidolanan. Parah. Teman nduk ya. Apa melek tapi? Watak nanjak ya nduk ya. Kok. Lho, kok gore dinek. Kuwi asu dari asu gendeng sitok iki. Eman-eman iki. Udin awake cilik ya, Pak. Eman enak. Mbak Ayu itu lho tolak menang lek timbangku ngene. Dut nang. Capek sing maku. Ora kuwi lho maksudku. Betah ya paling kerjam di panggung bocah. Sing mangko ora betah. Ayu ta nduk. Nggih. Duk Ayu. Pakai dusun kono 2:30. Nanti ya sayang. Nanti Nanti. Nah, sepurane ya rumah syarah. Ya udah sengaja. Ya. Ya, coba Pak Ijin nomor foto. Iya, minal aizin wal faizin Muhammad dan batin. Wah, Mbak, sik tau tak takon iki. Apa jenenge kursi karo wonge gede wonge jane piye lek kata sih? Bobot tuh pira, Pak? 83. 83. Babuk. Bah, jan sak tegelan, Bu. Babuk dalem lewat tak terne ning golo ya nduk babuk lan nyapa nduk diorek ning kono ben oleh duit aku ngono lho cangkeme. Heeh babuk ben nang golo kono ben ngondol wong karo wong-wong kono. Tuwek-tuwek kono. Timbangi ngono ora ngene. Lho. Parah. Wis diorek ning golo ya. Aja bolo to elek-elek ae. Di endi? Endi ya lu Tanitan ngono. Endi tanetan? Mujang, Ngalor. ngunut. Itu titik. Itu titik. Kecil banget aku ya loh, Mas. Mbak, yo ya, Din.
Ora kaya ibumu tadi, napa ya sing padha jal sik ta sama Ayu iki anake Raine kuwi apa ning plek kene blas ya ayu banget anake iki. Nurdin lho. Ayu nduk Pek ya. mlakune coba padha. Cendel-cendel. Masa? Heeh. Bakal Tangane ora piye tangane? tapi ndak tangannya ndak biasa. Lah iki tangane. Nari. Parah. Lonte bulu ya ngono kuwi. Lonte bulu ora payu ki lho Mas, 5.000 sampai geblak Mas. Lho Mas, 5.000 sampai geblak dhewe Mas. Lho Mas, 5.000. Asu. Coklat jaran kok. Pokok kena gitu tuku apa? Nek itu Jangan. jangan. Nek itu jangan terang. Dut Mendino jangan terang ya lho. nang Mas. Mbak Mang lek mau nyambel ya kuasinen to rumus aku. Sing nyambel ibu lho. Sambal teri. Sambal teri sapa sing anu? Enake aku. Heeh, lek ra enake diakok-akokne wong. Lek enak di Kamu kowe dhewe nang sing anu. Sambel teri to. Wah, lambuh. Mbah piye? Kaya ya enak to. Masa ora enak? Oh, asin jane ra njaluk rabine apa piye to? Ya paling kira-kira. Lho, Mandi nggih. parah aku ndak iso ngatasi nok dulurmu sitok nok. Nak, Dulure sapa? lho menok Dulur ora. Kok iso dulure menok? Menok. Menok Eh? ki wong endi? Dulurmu kuwi, aku ya ora dulur. Aku Aku yo gah. Lah. Alirane bapakku padha ketika karo kowe ngawut ta. Tak pedot. Kok iso lho karo dulure. Lah piye? Kok model. Ya ora Mbak. Ojo ngono lek karo dulure. Iya, sing apik. Dosa ngono ra? Nom-noman ngawuk ana sat-sana. Ki nyenuk-nyenuk. Nyenuk nendi? Ini emper. Lah iki nyenuk nang emper enak. Dus. Ojo kok warai ngawuk-ngawuk. Oh, iya. Dene ngawuk lek bapake. Lah iya. Mau nyenuk nang emper dadak agis, nyenuk ya nyenuk dadak atus. Ya jadi sawangi semigrak. Sopo penyawa? Ngambung-ngambungi enak. Ora kok ambunge ora patek empuk sing ngambungi aku wong miliatan dapurmu lambe muda ya ora ora suci aku. Anjuk iku lho nomplek lho, iku nomplek lho kuwi kok. Aku ora kok ambung ora patek kan. Anjuk, Kok masuk jangan aku lho kowe pada ngono ki aku ngoprek cangkemmu lho iku. Dewe mesti rungokne kolor kan. Menak atus ono no. Ah, apa? Itu mboke kopro anake yo kopro ngono iki. Atus dhisik sayang. Atus ono mumpung nek opo turu. Terus engko siap, iki engko ganti Ya adus. adus, si baratus kayak turu-turu. Dan marem bojone nek nyawang, bojoku ajake berbabaran kok anu semigrak. Oke atok nang kono. Ojo ndang, kok aleman. Lah nyapa? Ojo anek sik cilik yo Watak nyebut. Yo karepku to ape ora. Nyebut sawangan kuisian, pagote urung. Ya ora apa-apa, ngandak Ojo. atok tok. Kok era paling ora setahun. Lah kaya kowe setahun. Setahun. Kok kowe mek 2 minggu langsung atok ngono. Dadak. Setahun, minimal setahun. Ben rodok meleksek anak iki. Soang kemlonte yo ngono ki kok setahun kowe 2 minggu wis kejal komet Ora pitik betah, meweti no. Kene baturmu kok setahun. Yo ojo lek iso sik mesakne anake kuwi. Jahitane menok lho pos gari. Lah kok mbiyen pernah yo dijahit. Setahun paling Setahun. ora. Aku setahun rong ora disenggol. Syukur jeplak. Setahun aku ndak disenggol belas. Percaya di. Cak. Yo dilebok nang kali ya. Jo. Ya lek Aku nek sabar to. Setahun ndak disenggol aku. Cok, Tenanan. dia celono timbok cangkem ya. Lah omong kok syukur jeplak. Wong iso. Lek menurut dokter paling ndak setahun. ora aku takon 6 bulan kemeruh. Pi dokter anyar atau ana? 6 sasi ngono. 6 sasi wis oleh meteng. Oleh meteng. Kacake mesakne ibuke ya ngono. Kandungane iki lho rong Lho, toto. tapi kan wis oleh. Sing arep meteng ki sapa? Lah iya sapa jajal tak takok. Sapa? Wong mek arepe atuk lho iki. Heeh, ora arepe meteng. Iya, arep atok tok, tapi ngene ane menok kuwi lho tak masukne kan sik urung anu to. Lah mabune tak juwa tos. Pule-pule masuk. Nah, aku ki apa didelodongne teko teng. Ya masih kan ngene to. Riyo kok jane, rambut yo sik rada san titik to nyebut sik. Wong iso omong ra iso. Heeh. nggoni yo Iso apa ora iso anu yo ngono iki. Nek aku betah-betah ae ora. Tai logro ge kursi kuwi aku wis ora sabar. Malah kesel, malah lek anu ne
wis ra mikir. Kesel kapan? Keselnya apa? Ki aku lek babakan ngono iki males. Paling wis ngono kae ora. Mbahku dalem tewoke cangkeme jeli tebu ya anu babuk. Rasa apa aku dilogrok. Anyel aku. Ngono semplah ya nduk ya, nduk. Nek diomongi kok. Wis kok tak adus tak nyusul menok adus lek no. Kan disul menok. Adus bareng aku kapan? Aja lho. Loh, nyapa? Aku tau bojo-bojone dhewe. Bojo-bojoku dhewe. Nyapa? Bojo-bojoku dhewe nyapa? Kok aneh-aneh. Kok jenenge wong. Ya ora apa-apa. Drawasen. Dek kan wis tau ngalami. Oh, dadi ya ora keto. Ndak pernah aku ki. Iya. Tangan lali aku. Biyen aku adus bareng wis ora ngurusi saro-saroan.